drat dening panguwasaning Gusti kula kedah leladi kan wujuding Gandharwa. Yen ngono pancen cocok. Badine adhiku sakloron Kinca Karupa lan Rupa Kinca dipateni dening bojomu Ngasipat Gandharwa. Kuwi pancen nyata. Lakar kalersan mekaten sinuwun. Mula wektu dina iki sira ingsun timbali ingkang wigati bakal nampa dawuhing nata ing Wirata Prabu Matsawati. Salindri. Wirata kene kuwi negara lan duwe pernatan hukum ing wis dilakoni dening sadengah kawula ing padha ngeyup ana ing negara ing Wirata. Monggo garwamu wujud Gandharwa, bojomu kang wujud Gandharwa ingkang mateni adhiku Kinca Karupa lan Rupa Kinca mau tangeh bisa diajakake ana ing pradata adil. Mula pepuntaning pirembugan Tanulika Jaba mung kowe ingkang dadi suliye. Kudu nampa paukuman saka panjenenganing ingsun. Gandeng sira wis gawe pepati lumantar garwamu ingkang wujud Gandharwa mau, mula kowe ya kudu nampa paukuman pati saka Nalindra Wirata Prabu Durgandana. Nanging nalika semono abdiku Si Utari ingkang banget nyenyuwun kelawan panjenenganing ingsun supaya ingsun paring pangapura sarta ngenteng-entengi paukuman ingkang kudu mbok tampa. Saka banget gedhening tresnaku kelawan anakku Si Utari wekasan paukuman ingkang mestine kowe kudu nampa hukum pati. Ndak entengake paukuman mau, kowe kudu lunga saka negara Wirata, kowe ora kena mapan ana ing negara Wirata, lan kowe ora kena midhakake sikilmu ana ing wewengkon ing kebawah keperintah negara ing Wirata. Gedene lamun to Prabu Matsapati isih weruh kowe kemlibet ana ing negara Wirata aja takon dosa. Mesti aku dawuh kelawan Pranayaka Sentana lan prajurit Wirata supaya gawe patimu. Salindri. Sinuwun, menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe selak. Tertemtu kula badhe nyendikani mon ing sampun paduka dawuhaken namung kemawon. Keparenga kula nyuwuni nah sawetawis. Kowe njaluk wektu pirang dina, pirang candra? Mboten ngantos tunggal candra miwah mboten ngantos alitipun Sabtu ari. Namung setunggal dinten benjang menika ngantos dumugi Sang Hyang Surya manjing wonten ing Brangkilen. Kula nyuwuni nah sawetawis krana kejawi kula dados abdinipun Sang Dewi Utari kula ugi sadeyan lisah wangi wonten ing ngarsa wonten ing rencang-rencang kula sakbaraan kula kathah ingkang sami numbas lisah wangi menika tumunten dereng sami mbayar dhateng kula supados sakmangke saged kinarya sangu anggen kula badhe kesah saking negaring Wirata sinuwun. Ngono. Inggih. Ya. Yen to pancen kaya mengkono, kowe tak weni wektu nganti sesuk Sang Hyang Surya manjing ana ing Brangkulon. Lamun kowe isih katon ku mliwer ana ing negara Wirata aja takon dosa. Aku dhewe ingkang bakal nibakake pidana pati malang sira, Salindri. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kanggo wonten timbalaning adawuh sinuwun. Sira jejering lurah pasar ingkang tak caketake kelawan panjenenganing ingsun krana nggonmu pinter ulah sesukan dadu. Monggo kabeh padha priksa nadyan ingsun kuwi minangka dadi Nalindra negara ing Wirata nanging ingsun duwe pekareman ya kuwi ulah sesukan dadu. Kanggo mula coba ayo ladenono panjenengan ingsun sesukan dadu ning jero negara ing Wirata kene kanggo sinuwun sesemban kula menapa mboten langkung prayogi menawi anggen paduka nggadahi pekareman olah sesukan dadu menika kacandheta dumugi semanten sinuwun krana sampun kathah lupiya ingkang sampun lumampah kula aturi ngemuti wayah paduka para Pandhawa anggenipun olah sesukan dadu wekasan sakmangke ical tanpa lari. Pandhawa mboten dipun ngartosi wonten pundi dunungipun. Langkung-langkung negaring Indraprasta sedaya sami kerut larut wonten ing olah sesukan dadu ingkang saklajengipun mugi keparenga emut dhateng Nalindra ingkang nami Prabu Nala miwah garwanipun Dewi Damayanti.
sami gesang wonten ing wana krana anggenipun ulah sesukan dadu wekasan negarinipun Kamprung Kendhang Kampracundang kerut wonten ing ulah sesukan dadu. Kejawi menika mboten prayogi tumraping paduka Gusti kula sanata ing Wirata ugi mboten dados lupiya ingkang sae tumraping para kawula jerjengandika ingkang damel pernatan sinten kawula Wirata mboten kenging ngolah sesukan dadu nanging sabab menapa dene paduka ingkang damel pernatan nanging teka paduka malah kareme ngolah sesukan dadu sinuwun. Kanggo wonten timbalan kowe tak timbali ning ngarepaning Nalendra Wirata kuwi ora takon mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Kowe ora takon tutur-tutur. Ya senadyan kowe derajate ming lurah pasar upamata kowe dadi wong pinter. Nanging mestine kowe ora bakal iso ngasorake kepinteraning Nalendra Wirata. Mula Kang Sangka kuwi ora usah dadak kowe ngelingi bab-bab sing wis kelakon tumrap putu-putuku Pandhawa lan liya-liyane. Sesukan dadi kepekaremaning nata ing Wirata Prabu Durgandana. Yen kowe sepisan meneh wani ngelekake marang Nalendra Wirata aja takon dosa. Siji, kowe takon minggat saka Wirata. Angka loro gedhe-gedhene tak patrapi pidana ingkang murwat kalawan keluputanmu, Kanggo. Sinuwun, kula ingkang sowan sinuwun. Patih Nirpita kasinggihan mekaten. Melayu-melayu mlebu jering kedaton ana wigati apa? Mugi andadosna ing kawuningan diwaji. Mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten kula jagi wonten tapel wates negaring Wirata. Jebul kula ningali wonten gendera rontek umbul-umbul lampahing prajurit ingkang sakal langkung kathah. Sareng kula tilingaken jebul menika prajurit saking negaring Trigarta kapandikan Prabu Susarman. Sami nguwuh-uwuh Sang Prabu Sarman pengin pinanggya lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata Prabu Durgandana. Malah sak mangke sumbaripun badhe ambedah negari Wirata. Weh ladalah sumuk nyawane Susarman kepala. Yo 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 yo. Maju. Hei. Wah. Iki dadi pengajaping atiku wis kelakon. Susarmo Nalendra Trigarta dasar para nyata. Isih kelingan karo aku kowe Durgandana. Ya, aku isih kelingan karo kowe. Teka kowe gepuk perang negara Wirata tanpa layang penantang. Pancen tak jarak. Kowe mbiyen gembela sirahmu geleng pacakmu nalika kowe isih mengko patih loro Kencaka Rupa lan Rupa Kenca Badri Rajamala. Katurune saiki wis padha tekaning pati. Kowe wis ora duwe kekuatan. Wis daya ngadeg ing negara Wirata. Mula tinimbangane ambruk dina iki bakal tak mbrukke. Ratu Wirata bakal tak rangket. Ayo bedan dadaning Ratu Wirata kukupen negara mati dening aparat. Ayo Susarman Pak. Ora apa-apa. Ya. Mati le. Ya. Weh. Bentar. Ayo sabara. Ayo. Kowe ora mulat karo kahananmu kowe Durgandana. Kowe ratu wis tuwek keklek.
Ratu wis tuwa iseng gembela siramu gleleng pacakmu warnane kridaning Prabu Susarman. Ora nganti tulung kedheping netra kowe tak tingkes, kowe tak rangket. Ayo, culno aku. Yen pancen kowe satriya utawa Nalindra ingkang pancen wani getih sarta wani tekaning pati. Adu atosing balung mleting kulit karo Durgandana nganti tetesing getih ingkang pungkasan. Rasa dlemeng. Jombang dlemeng andar-andar ngendukur. Kowe wis kalah. Mung kari mateni, mung kari gawe srana patimu. Nanging sadurunge kowe tak pateni, kowe arep tak wirang-wirangke ning ngarepe kawulamu. Kowe arep tak wirang-wirangke ning ngarepe kawulamu. Men padha weruh, kawulamu kabeh men padha ngerti yen to ngayom karo ratu sing ringkih, sing ora duwe kekuatan barang. Ayo, kowe tak bondo, kowe tak taleni nang mburi kreta. Tali tak sambung ana ing awaking kreta kowe arep tak ubengke ning alun-alun negara Wirata. Men kawulamu do mlumpuk, men do ngerti nek ngayom karo ratu sing ringkih kaya dapurmu kuwi Matswapati. Oh, mati. Kanggo kakangku ya kene mlayu-mlayu ana wigati apa kowe mlebu ning pejagalan. Yayi, sisip sembire kurang-kurang bejane kowe lan aku konangan nggone sesinglana ning Wirata. Sebab apa? Wirata ketekan mungsuh Nalindring Trigarta Prabu Susarman. Monggo dina samengko sinuwun Prabu ing Wirata kepikut dening Prabu Susarma ing Trigarta. Ditaleni ana ing kreta diubengke ana ing alun-alun dadi tontonaning kawula Wirata. Sirmu piye? Balawa, piye? Nadyan kowe ora dilairake ana ing bumi Wirata. Nanging Wirata ing wis paring pengayoman kelawan sira Yayi sak kadang-kadyan klebu pun Kakang. Siadi seger ngombe banyu Wirata bisa marek merga siadi mangan wulu petu negara ing Wirata. Wirata kene anggepen bumi wutah getihmu. Wirata kene anggepen bumi kelairanmu. Yen siadi ora diayomi dening Prabu Matswapati ing Wirata, mbok menawa siadi lan pun Kakang kudu nglakoni paukuman 13 taun meneh. Mula siadi duwe utang budi lawan ratu ing Wirata Prabu Matswapati. Sauren Yayi, aja nganti ditakokake lamun siadi manjing ana ing lampah mancat besok Yayi. Nuwun sewu Raden. Kula suwun lampahing kreta sampun ngantos manjing paprangan. Lho, lha piye? Ingkang sekawit aku duwe patembaya yen kowe iso ngalahke aku trima dadi kusir kowe dadi senopati. Monggo nyatane aku kalah karo kowe Wratnala. Ning kok aku ora mbok keparengake manjing telenging payudan. Kula badhe mendhet pusaka kula. Pusakamu nyandi? Wonten tengahing wana ingkang wonten wit randu alas ingkang ageng menika. Lho, lah pusakamu tok singgahke nang kono, kasinggihan pekaten. Kula aturi mirsani nginggil menika wonten buntelan pethak ageng ingkang gumandhul wonten ing wreksa randu alas. Inggih menika pusaka kula. Weh lah dalah pusakamu akeh men. Nyatanipun menika pusakanipun abdipun Wratnala. Ayo, gelak lakune prapteng telenging wana kae Prato.
bareng buntelan putih tak buka. Lho, lah kok jemparing pirang-pirang, curiga pirang-pirang. Mongko nyatane kabeh bidore mawa perbawa iki cetha yen to dudu pusaka baen-baen. Ora kowe kok ndi pusaka akeh men mongko kowe ming derajate ngabdi, abdi tukang joget kok pusakamu ngedapi-dapi. Kula sampun matur bilih kula rumiyin abdinipun Raden Janaka. Saderengipun Raden Janaka seda, pusaka menika dipun titipaken dhateng kula. Pusaka ingkang abang, pucuke kaya geni menika Brahma Warastra. Ingkang bedhore kaya cucuking manuk menika Arda Dedali. Ana keris ingkang murup iki apa? Kyai Pulanggeni. Lah iki ana pusaka kok pucuke kaya Wulan Tumanggal. Iki pusaka apa? Menika Kyai Pasopati. Ora nolo wonten dawuh. Kosik aku tak takon karo kowe. Kowe engko gek-gek nyolong pusakane Janaka. Mboten Raden. Estunipun kula dipun titipi pusaka menika dening Raden Janaka. Kosik tembungmu kok dititipi? Kula nyuwun mahapunten. Menawi kula bloko kula suwun Raden sampun ngantos ngendikaaken perkawis menika dhateng sinten kemawon. Krana sak mangke Raden Janaka menika tasih sugeng. Lho, Janaka isih urip, tasih. Lah nek pancen putuku Janaka isih urip, putuku Janaka saiki mapan menang endi? Wonten ing Dusun Aduarep. Dusun Aduarep inggih. Dusun Aduarep iki keprip ke bawah desa ngendi? Desa Sakpejagong. Desa Sakpejagong iki kadipaten ngendi? Kadipaten Caturnetra. Dusun Aduarep, desa Sakpejagong, kadipaten Caturnetra. Ora, aku kok saya radong kuwi bawah keperintah ngendi Wranala? Hyang menapa paduka supe kaliyan Kang Wayahpun Arjuna Hyang. Lah ra tenan to wae. Oh, putuku Ger. Wah, panggraitaku ora luput. Kowe pinter mangreh laku ning kereta perang. Nganti persasat kaya wis apal nggonmu nglakokke kereta perang. Luwe-luwe bareng aku tok dawuh supaya njupuk pusaka ingkang mbok buntel lawon putih. Pusaka pirang-pirang. Jebul kowe putuku Janaka to Wranala. Lah kok dadi kowe dadi abdi Langentaya tukang joget kuwi karepmu piye? Eyang krana nglampahi paukuman buangan setunggal warsa wonten negari Wirata. Kula suwun kanthi sanget Kanjeng Hyang sampun ngantos nimbali kalawan kula pun ingkang wayah Janaka tetepun Wranala. Krana sekedhap malih sampun rampung paukumanipun para Pandhawa. Kados pundi yang menapa dipun trasaken anggenipun manjing ning wonten ing palagan. Ayo munggah kereta tak kusiri kaya ngapa kridane putuku Janaka. Bareng para wadyabala Kurawa ngebyuk persasat kaya laku ning ombak ana ing negara Wirata saka mburi. Ora ngerti sangkan paraning. Lah kok dadi ana cloroting jemparing ingkang kaya ngaturake sembah lawan aku. Oh, mongko ora ana muriting Begawan Durna ingkang pinter olah kridaning jemparing kejaba sikae. Oh, ya syukur, Ger, syukur yen to kowe isih padha urip papan ning negara Wirata, Ger. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara wae lah dalah.
ora prayitna kelawan lakuning jemparing kena mengkutaku meh wae jiglok mengkutaku. Walah dalah. Mongko sak ngertiku ora ana wong Wirata ingkang prigel olah kridaning jemparing. Lah kok dadi ana senopati ingkang peng-pengan kaya mengkono. Ya. Yen tak terusake marah pangiraku iki mengko malah ora prayoga. Luwih becik bali ning negara Ngawangga leganing ati. Mawur katrajang dening jemparing ing risang Werhatnala. Bubar sarsaran sanggya para sata Kurawa. Nungsang puyang playune satemah samya kundur wonten negaring Ngastina kocat wonten kedaton negaring Wirata. Angka wonten timbalan. Tara wonten timbalan Kanjeng Rama. Horeg sangganing para kawula negara ing Wirata kabeh padha ngrasani marang kahananing putra ing Wirata, siji Seta, loro Utara. Putra ingkang banget bisa njunjung lawan derajating wong tuwa bisa mikul derem jero karo wong tuwa. Apa ta sababe denipun Rama ngendika ingkang kaya mengkono? Lamun kabeh para kawula negara Wirata padha ngandhakake ingkang bisa milujengake kelawan sugenge Nalindra ing Wirata. Uwal saka gemaning Sri Susarman tanalika jaba mung anakku si Seta. Luwe-luwe bareng negara Wirata digepuk saka mburi dening Wadya Ngastina, ora ana ingkang bisa ngundurake wong Ngastina kejaba mung anakku si Utara. Walah dalah. Kabungan ingkang mangkene mau bakal pun Rama ngaturake ngucap syukur marang ngersaning Gusti dene turas-turasku pranyata bisa gawe jejeking negara sarta tentreming negara ing Wirata. Kang mangkono Kangka kowe ingkang cedhak lawan sanggya para kawula negara ing Wirata bira warakna lumantar pasar Wirata. Yen to Nalindra ing Wirata Prabu Durgandana bakal paring ganjaran ingkang sak murwat ingkang sak traju ingkang sak bobot kalawan labuhane anak-anakku luwih-luwih si Seta lan si Utara. Nggone wis bisa nyelametake negara Wirata saka regemaning Nalindra ing Trigarta apa dene Nalindra ing Ngastina. Yen perlu wis ditiwanci Nalindra ing Wirata Prabu Durgandana lengser ke Prabon mergo anak-anakku wis sentosa birawa lair lan batine. Nggone bakal nyekel bawat peperintah negara ing Wirata. Yen to negaraku diasta dening anak-anakku tan wurunga negaraku saya kuncara saya anjayeng bawana Kangka. Nunamit pasang Kalimantabi tinebena ing lodone dumawaing tawang towang sinuwun. Mugi kepareng menggalih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken jersak nyatanipun menapa ing sampun paduka ngendikaaken menika boten jumbuh kelawan kasunyatan. Mugi andadosna ing kawuningan menapa ingkang sampun dipun ngendikaaken dening para kawula sak negari Wirata menika boten jumbuh kalian kasunyatan menapa ta sababipun dene kula matur mekaten. Kula ingkang anyipati dhateng lampahan ingkang lumampah. Nalika paduka tinalikung dening Prabu Susarman mboten wonten ingkang saged ngowalaken bebandanipun paduka Gusti kula sanata kejawi amung lare saking pejagalan inggih menika atmajanipun jagal welakas pun Balawa. Satemah Prabu Susarman pejah sak kretanipun ajur mumur tanpa dadi krana dipun jeloki dening Balawa. Lajeng cariyos ingkang salajengipun nalika negari Wirata dipun gepuk Wadya Ngastina saking wingking estunipun sanesing putra Punutara ingkang saged ngunduraken mengsah nanging abdi kaputren inggih menika abdinipun Dewi Utari ingkang namipun Werhatnala ingkang kedugi damel munduring mengsah saking negari Ngastina mila sinuwun mugi parenga sak mangke anjabel pangandika paduka sampun ngantos sinurak ing para kawula cinacating para narpati miwah cinacating para nayaka tamtama negaring Wirata dene paduka satunggiling Nalindra ingkang gampil nampi ombyaking kawontenan nanging boten anyipati piyambak menang. Wah, iblis lanat.
kedua bathur ya jagat pangestunggal. Kangko. Wonten timbalan. Saya nyerweteh ucapmu. Saya gembelo sirahmu gleleng pacakmu bareng nalika semono kowe tutur-tutur lan Prabu Matsopati supaya tak lereni nggonku olah sesukan dadu nanging tenemune kabeh mau ora dadi srana nggonmu. Ora mbaleni lelakon ingkang mbok lakoni nanging tinemune malah mangambal-ambal bola bali. Nggonmu sajake gawe bodho Narendra ing Wirata Prabu Matsopati. Dasarmu apa? Dasarmu apa kowe iso ngaturake yen to ingkang milujengake uripku nalika semono anake Jagal Welakas kang aran Balawa. Sing iso ngundurke prajurit Ngastina Werhatnala. Saiki aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Apa semune kowe ngremehake marang putra Wirata? Semune kowe ngewat, semune kowe ngilani dadaning Seta lan Utara iki dadi putraku anake Durgandana. Ora wangun kowe dadi kawula Wirata. Ora pantes kowe urip ning Wirata. Pendak-pendak kowe sajake minteri karo Ratu Wirata. Menungsa kaya kowe ora wajib urip ning negara Wirata. Anak. Salindri. Men paring dawuh sinuwun. Ora sambut tadhahi getihe Kangko. Getihe kere. Getihe wong loro saudon telu saurupan. Ayo, malah tak takoni kowe kok isih kemliwer ning negara Wirata mongko kowe wis nampa hukum buang saka panjenengan ingsun. Lah kok dadi kowe durung lunga saka negara Wirata, Salindri. Aku mau nyawang kowe nampa apa hukuman saka panjenengan ingsun. Teko kowe isih mapan nang negara Wirata. Ayo minggat. Minggat. Wong loro ora minggat tak geprok kursi pecah ndasmu sak kloron barat. Oh. Ngopo Utara? Tara wonten dawuh. Lah kok dadi kembang-kembang netramu kowe ngambruk nyekeli pepangkoning pun Rama ning apa? Sewu-sewu kalpatan kadah wadana Rama. Menawi sampun paduka ngendikaaken tuwin menapa sampun paduka lampahi menika kala wau sedaya kalpatan kula Gusti to. Lah kok dadi kowe rumangsa nandhang luput kuwi dasarmu? Krana menapa sampun dipun aturaken dening pun Kangka menika kala wau kepara saestu. Bilih ingkang saged ngunduraken Wadyabala Ngastina menika sanes ingkang putra Punutara. Aja ngawur-gawur. Ora susah dadak ngewangi karo wong kere-kere ya kuwi Kangka lan Salindri. Mboten Kanjeng Rama. Estu kula piyambak ingkang lampahi lampahan menika ingkang saged ngunduraken Wadyabala Ngastina inggih pun Werhatnala. Apa mbok kira aku percaya? Werhatnala kuwi mung wong klemak-klemak. Mengabdi jurun joget kok iso ngundurke Wadyabala saka negara Ngastina kuwi dasarmu piye? Mugi antosna ing kapuningan. Kula piyambak ingkang sampun nampi aturipun pun Werhatnala. Bilih abdi-abdi negari Wirata. Werhatnala menika mboten sanes kejawi namung wayah jengandika pun Janaka. Wondene Lurah Pasar Kangka ingkang sampun paduka Pulasara menika. Kula nyuwun pamunten menika wayah paduka pun Puntadewa. Lho, Puntadewa piye? Wayah jengandika pun Darmakusuma. Mati tenan aku. Matsopati wong wis tuwek ora weruh kelawan kasunyatan. Kangka Salindri
Ratnala, kowe aja lunga. Aku njaluk ngapura Kanggo. Aku njaluk ngapura. Dalah Pandhawa putuku nggih. Puntadewa. Puntadewa. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Mula tanggap salindri. Ya Drupadi nggone nadhahi getihmu. Aja nganti tiba ning Jlambrah negara ing Wirata. Yen to nganti Wirata ketetesan getihmu, Tan Purunga bakal rubuh negara ing Wirata. Puntadewa, aku njaluk ngapura. Sampun-sampun Kanjeng Eyang, mboten dados menapa. Malah kula sakadang sakmangke badhe nyuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Eyang sampun paring palilah kula sakadang sesinglon laminipun setunggal warsa umpetan wonten negaring Wirata saha paduka tansah angayomi dhateng gesanging Pandhawa. Eyang ingkang wayah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Masawati kakekku aku ngaturke panuwun. Kanjeng Eyang kula ngaturaken panuwun. Kanjeng Eyang kula ngaturaken panuwun. Kanjeng Eyang kula ngaturaken panuwun. Kanjeng Eyang mongko lenggah ingkang langkung prayogi Kanjeng Eyang Wirata. Krana dinten sakmangke sampun pundhat lelampaning Pandhawa. Pandhawa ingkang anampur kawula sakmangke sampun kempal malih manunggal tetunggalan dados sajuga. Namung mugia kepareng enggalih paduka Kanjeng Eyang amaringaken wekdal saha wanci kepareng Pandhawa mapan sawetawis wonten negari ing Wirata. Puntadewa, Wirata kuwi wis dadi darbeking para Pandhawa tak pasrahke, ora bakal aku wewel sarta anggrundel. Mangsa baranggonmu ngagem negara ing Wirata sakwutuhe tak pasrahke marang para Pandhawa. Namung sawetawis angrantu dhateng lelampahan ingkang saklajengipun anggenipun Pandhawa badhe anjabel negari Indraprastha lan Ngastina sakjajanipun Kanjeng Eyang. Unta wonten timbalan saka gedhening Pandhawa ngene tansah labuh marang negara ing Wirata. Nggonku rumangsa duwe utang budi lan para Pandhawa yen perlu utang nyawa. Merga para Pandhawa ingkang bisa milujengake sarta nyelametake kahanan negara Wirata lan nyelametake marang Eyangmu Durgandana. Mula jagat neksenana yen Kurawa cukeng Pandhawa adreng Tan Purunga menyang diparane kejaba mung dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Aja ana ingkang madheg Senopati yen durung entek kulawarga Wirata Pandhawa. Iwang Agung muga paringa katentreman marang negara ing Wirata. Wong wadon ing ngaran Salindri kae kowe
Inggih, kasinggihan mekaten sinuwun. Kula ingkang abdi pun salindri. Abdine anakku Si Utari. Kasinggihan mekaten Kabar sing tak tampa Ombyahing para kawula ana sameneing abdining Si Utari kang aran Salindri ingkang garbe ingkang duwe bojo wujuding Gandarwa. Apa pancen kepara nyata bener mengkono? kasinggihan mekaten krana kinut